Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Lilia Buruntiuk, directeur Sjonko de Nieuwe Wereldbank Kango Caribisch gebied, ngrawi nekoro nekoro sing ono ing wilayah panjenengane. Ono tino Senin tanggal 18 Oktober tahun iki, peparengam karo rombongan wis ngrawi Bapak Presiden Santoki kanggo perkenalan. Wiwit pertemuan iki, uko wakil Bapak Presiden Ronnie Brunswick lan Bapak Menteri Armand Gijbersing songko Financial and Planning. Pemerintah Suriname wis tahap tes kanggo implementasi tining digital COVID pass karo QR code. Miturut Bapak Menteri Amar Ramadin, songko Kementerian Volksgezondheid, grup bantuan sing kudu nyiap ake bakal ono presentasi minggu iki. Putitayane QR code pungkasan sasi Oktober wis bisa ngleksana ake ono seluruh Suriname. Miturut Bapak Menteri Database, songko COVID lan vaksinasi, bakal dicumeng ake lam dicembar ake sak teruse. Minggu kepungkur, wis ono ake kadurjanan serius lan ake kacilakan ono ing dalan. Marake ake siningal donya ono mergi, ake pakorbanane serius, Kementerian Juspul wis nduweni putusan rencana criminaliteitsurgentieplan. Rencana iki kanggo bantu polisi karo tambah ngawasi uko nambah bantu bystands team. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi Dienst Suriname.